barang opo tuh yang kenang batai. Ya Allah. Itu unik juga. Ambek kono iki yang wong wadon mati lah. Iya tulen tang wae. Mbak, iki tinggalan mbok ibu. Dia aja umet ra, Dek. Sumurnya anter ya. Ini anter. Hei, bangu. Tak dino ya, guys. Nanti kita ono tratek ono ya, guys. Kok. Tak ono jaranan dike weruh ya, guys. Lopo? Minggu atau minggu Senin. Minggir. Katon. Wah, lan wis.